Haji Udin sing duwe wong tadi semoga sukses selalu. Kangge Mama Haji Udin, Mama Haji Udin cari ini Mama Haji Udin Nok Cinse, kangge Nok Cinse Mimi Haja cari Mama Haji Udin Nok Cinse, Mimi Haja cari ini Nok Cinse, Mimi Haja cari ini singge Nok Cinse, Mimi Haja cari ini singge Nok Cinse Kang Haji Udin matur kusuwu. Kangge Nok Wati Mamane Wati sing duwe kepore Hongkong, ayane dino bundane dino matur kesuwun seneng bunga sing langka padane rasa seneng ning sajroning ati ning tangga jali sunyane mati tenimbang blik langkung kelawan sulastri sing tadi siji Mamane koko, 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 mamane koko. Dihormati kangge mama tuan rumah sing duwe bos PMC Ketik Yayi. Mama tuan rumah kangge Mimi Haja cari ini sing Nok Cinse Yayi. majikan tua majikan nokan Maafkan Yayi. Sumpah kakang hilang pakin mati tenimbang urip ora ganti siji lintang wulan kang rasang sing dadi saksi mamane tadi lakon kakang sulaya janji dihormati ya kangge sing paling eman dewek kanggo sapakine kang selamat wong suka senang sing di beras putih kang selamat wong suka senang bos beras putih kang selamat wong suka senang sing di beras putih kang selamat sing di suka senang sing di beras putih kang selamat sing di suka senang beras putih kang selamat sing di suka senang beras putih ya dihormati kang selamat Yayi. Sakti KB Bapak ora pada Kang Haji Wahab Mimi Haja cari ini sing Nok Cinse. Wong sokatane, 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 wong sokatane matur kesuwun, wong sokatane dihormati ya. Apa sih ya? Sing bener ya. Aduh sayang aja bulan bimbang sejati kakak masih eman lan sayang sumpah kula sing beras putih rela bagian mati sing beras putih kanggo sapa tenimbang Mama urip sing Dewi beras
Willy sing GPNJ. Sing duwe Mamane beras Willy sing putih GPNJ. Mamane Wong Willy suka sing seneng GPNJ. saja Mamane Willy sing GPNJ. Mamane Oom. Suka seneng Mamane Oom. Sing Mamane paling Oom. eman Mamane Oom. Mamane Oom. Sing duwe Mamane beras Oom putih sing paling sayang. Wong suka Mamane seneng Oom. Mamane Oom. Sing duwe beras putih Mamane Wong suka Oom. seneng Sing paling eman Mamane Oom. Mamane Oom. Mamane Oom. Matur kusuwun Mamane Oom sing paling eman. Mamai Wilis Mamai Wilis Sing duwe beras putih. Mamai Wilis Sing duwe beras putih. Wong Sukasari. Kang Mamanya selamat. Willy Oh sing duwe Mamanya beras Willy. putih Kang selamat. Mamanya Willy Mamanya Kang Willy Mimi hajat cari ini nok cincin Mama Haji Budi sing duwe wonten. Sulastri. Dalam ganas Duduk kumbang jalan sing isep adonan sembilan. Saksini kelawan masyarakat Mangun Jaya. Ngasih Pasien Bocah aneh-aneh Orang tua Suntik tinggal kali Semua kakak Sindah dipuja sing bener ya. Menang dong Langka wong sing paling bahagia. Cuman kakak Kula gua ngrasakaken pada kan mas tak sumpingaken ya ya. Rongokaken ya kan mas Ora bakal Sendam wong liya Dulu aku sayang aja bulan bimbang sejak ini kakak masih eman dan sayang. Sumpah rela bagai mati Sing bener ya. Tinimbang urip ora dadi siji Mamanya Wilit sayang Papa Netalu sing paling sayang. Wilit sayang Mamai Wilit Mamai Wilit Mamai Wilit Mamai Wilit sayang Iya iya. Masih anak kayak tenang Sawise dihormati.